Sedupa ku melong melong oh iya kombong mundur gondone tang mangayat ayatat gegere Suralaya muncule Sang Prabu Singabarong agawe gara-gara lengsere Sang Manuk Garuda panjenengan kula aturi mirsani muncule Sang Prabu Singabarong sing depani alas Purwa Kadipaten Praja Ponorogo Sakti Mandraguna nanging ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane Sang Prabu Singabarong awake menungsa sirahe singa utawa macan gandrung-gandrung marang Dewi saka langit titisane widodari saka kayangan Sukaluka dados putri saka Kadipaten Praja Kediri Sang Prabu Singabarong putus Prawadyabala agawe lamar Dewi saka langit ceritane nggih amung cerita amargi Prabu Singabarong ora padha karo menungsa sejatine utawi menungsa liyane Sang Prabu Singabarong awake menungsa sirahe singa utawa macan lamarane Prabu Singabarong ora ditampa marang Dewi saka langit Dewi saka langit kowe gawe murkane Prabu Singabarong Sakti Mandraguna kok kowe ora gelem tak pek garwa Dewi saka langit kowe wani nolak lamarane Prabu Singabarong sik kurang kaya apa Prabu Singabarong Dewi saka langit
jeleng-gogleng iblis laknat ya jejogetan ya dunyaku ya padaku Dewi saka langit Joko negaramu lek ora dijaga tak obrak-abrik negaramu tak gawe banjir gede biar ono lindu sedina ping 7 gegerno Sumangga dumateng Bapak Egi utawi Bapak Farel nggih. Lah ngoten nggih, kemantene ditumpakno kalian dijajarno teng wontene Prabu Singobara nggih. Kalian disukani gending-gending mama, disukani gending
lali nyang janjine dados digoyang Joko Nganae ayo. Ayo Pak Jai melok joget le. Ayo majuan titik nak. Ayo majuan titik. Pak Jai pada maju. Pada joget kabeh. Yo. Adik-adik sing ana dhuwur pentas kongkon mudhun ya. Ayo munduran ini nak. Ayo. Nah, niki tuan rumah maju. Ayo.
tek dik. yen tak telepon malah ngapateni La la le le lo le lo la lo. aku Ya yo. Baro golek mongso lek ana arek cilik kliwerane dalan untalan malam Prabu Singobara Iqbal di pangan gen, aduh tolong, lontong, tolong, aduh, saya aduh di pangan jual, aduh, sejatine Prabu Singobara urung tusa golek ana sing rada gedhe Prabu Singobara. Aduh, tewes. Anak iso kok dipangan iku aduh, tewes, aduh, ayo melo ngapain, ayo, oh, iya. Sang Prabu Singobara pambukaning pagelaran sampun sowan teng dalemipun Bapak Egi Farel, Ibu Egi Farel sekeluarga nggih.